Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallahu rabbul alamin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ma'saros sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj fa illam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahul wija. Wa qala aidan an nikahu sunnati famar raghiba an sunnati falaysa minni. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala teriring doa semoga kita tergolong muttaqin, orang bertakwa yang akan mendapat kebahagiaan hidup dari dunia ini sampai nanti di akhirat. Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, melalui khutbah nikah ini saya mengingatkan bahwa nikah menurut pengertian undang-undang adalah ikatan lahir batin antara laki-laki dan perempuan sebagai suami istri untuk membentuk keluarga yang bahagia berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa. Artinya Mas Hari, Mas Habib dan Mbak Rima, dengan kalian akan melaksanakan akad nikah ini, artinya kalian berdua sudah sepakat bahwa kalian berdua berkomitmen untuk membentuk keluarga bahagia. Mas Habib sekarang sudah bahagia, Mbak Rima juga bahagia. Berarti tinggal mempertahankan kebahagiaan, mengisi kebahagiaan. Nganten anyar bahagia, hurung ngopo-ngopo. Ya, saya yakin nak nganten anyar ki hurung ngopo-ngopo, itu bahagia. Harusnya kalau sudah ngopo-ngopo ini harus lebih bahagia. Nganten anyar itu belum punya gono gini, hurung duwe harta hasil kerja berdua, belum punya harta hasil yang digabung berdua. Kalau laki-laki punya ya punya laki-laki, perempuan-perempuan. Lah ini nanti belum punya apa-apa, ibaratnya belum ada gono gini. Coro tabungan itu belum berbunga, coro nandur belum berhasil. Maka seharusnya belum apa-apa sudah bahagia, harusnya setelah apa-apa lebih bahagia. Hurung duwe anak bahagia, setelah punya anak harusnya lebih bahagia. Ini kuncinya. Yaitu jangan narjetke. Mas Habib selaku laki-laki jangan menarjetkan saya nanti harus punya anak laki-laki, saya harus punya anak perempuan, jangan. Sebab belum tentu keinginan kita itu sama dengan
keputusan Allah. Maka kalau jangan saya pokoknya bismillah, karena suami istri saling memberi nafkah, ya nafkah aja. Soal nanti dikasih anak laki-laki alhamdulillah, perempuan alhamdulillah, laki-laki semua alhamdulillah, perempuan semua alhamdulillah, laki-laki dan perempuan alhamdulillah. Ini kadang dari anak saja. Itu kadang laki-laki itu egois, kalau punya anak perempuan nanti yang dengan istri ini agak semena-mena dan sebagainya, itu ada. Mbah kene ana ora wong kene, tapi seperti itu ada. Dan jangan seperti itu. Kalau jenengan mentargetkan harus laki-laki atau harus perempuan dan itu tidak tercapai, kebalikan bahagia itu adalah kecewa. Kecewa sedikit akhirnya bisa menghilangkan bahagia. Ini dari anak, nanti juga dari yang lain. Kalau sudah begini nanti naik gaji, alhamdulillah. Dapat pekerjaan tambah pekerjaan, alhamdulillah. Dapat apa saja, alhamdulillah. Karena itu peningkatan. Kalau kita lihat, orang cerai ini bukan berarti tidak punya apa-apa. Orang cerai itu malah karena punya apa-apa dan banyak. Dan karena punya banyak hal, yang laki-laki ini kadang pengen naik ke standar wong lanang iki ya kudune bojone loro kan itu. Nah ora ya duwe simpenan men keren kan gitu. Lah kalau sudah seperti itu, lah perempuannya kecewa nanti ke rumah tangga retak. Sekali lagi, jangan meningkatkan standar. Sekarang saat ini penyanyi bahagia karena bisa hidup bersama. Jaga ini saja, penting hidup bersama. Maka tidak lagu yang sepiring berdua, lagu tidur beralas koran, lagu tidur di bawah kolong langit dan sebagainya, baju satu kering di badan, itu semua bahagia, itu bukan hayalan karena hidup bersama. Jaga kebersamaan, ini kebahagiaan. Lalu sakinah itu bagaimana? Sakinah itu ya bahagia, tapi nanti bersambung dunia akhirat. Untuk sakinah penjangan harus tambah ibadah, minimal sholat. Terus berbakti kepada kedua orang tua, mertua yang masih hidup disenangkan hati pikirannya, yang sudah meninggal didoakan. Dan baik kepada siapa saja, kepada saudara, teman, tetangga, dan siapa saja harus baik. Kalau itu kalian laksanakan, insya Allah bahagia berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa, sakinah, mawaddah, warahmah, dan maslahah dapat terwujud dengan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Dipegang nggih. Monggo bersama-sama baca syahadat sekali, dilanjutkan istighfar 3 kali. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Innallaha ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Muhammad Habibillah Hari Arifin bin Zainal Arifin, saya nikahkan dan saya kawinkan anak saya yang bernama Rima Asyakarima untukmu dengan mas kawin berupa emas 27,90,95 gram dan uang tunai 10.110.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Rima Asyakarima binti Bapak Jabrodin untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut tunai. Saksi sah? Sah. Allahumma barik laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Amin. Rabbana hab lana min Amin. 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 Amin.
amin, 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 salimna min afatid dunya wa amin, rabbana atina fid dunya amin, wa fil akhirati amin, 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 amin. Menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah dalam naungan ridha Allah Subhanahu wa taala, diberikan rezeki yang banyak, lancar, halal dan barokah, dan juga diberikan keturunan berupa anak cucu, putra dan putri yang soleh dan solihah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatu alaika, ashraqal badru alaina, فانتفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري أو يا نبي سلام عليك Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatu alaika, ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatu alaika. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.
يا ربي صل عليه وسلم.
توسلنا يا عزيز بساخنا بحري لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا عالم انفعنا بالعلم توسلنا يا عزيز بساخنا بحريص يا الله يا صمد حسنا بالآدم توسلنا يا عالم بساخنا بهاشم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Ajeng datang segera datang para bapak ibu tamu undangan pun wata-wata enjang punika enjang ingkang indah punika balati luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang ingkang seger banget punika. Alhamdulillah, cerah. cerah ceria. Ceria. Yang kebak rahmat kebak berkah. Amin, punika insya enjang Allah. punika. Sareng kita Santri Jawa Jawa Barat. Allah kula nyuwun ngapura
Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هاد من الأهوال متهم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في كون الله منهم ولا نبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم Wahai kekasihku rahmat untuk semesta, kekasih sang pencipta untuk kita semua. Hadirlah engkau di sini di dalam hati kami dengan mencintai
mencintaimu indahlah hidup kami. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Enjang enggang endah menika Mbak Lati. Alhamdulillah enjang ingkang cerah. Cerah luar Insya biasa Allah, enjang menika Mbak Lati. Injih. Kita sarenjang saking Santri santri. Jawa Jawa Bakat. kasuhan silaturahmi nira akalangipun para bapak ibu Sedayanipun. sanipun. Wonten ing dinten menika wonten ing dinten Ahad. Wonten ing dinten Tanggal Ahad, 11 Januari Januari 2026 wonten ing acara Walimatul Urus. Walimatul Anu Urus. niki menika Mbak Rima Asyaka Rima SSI putra saking Bapak Japrodin ugi Ibu Arifah. Wonten ing mriki Desa Ketapang RT kalih RW kalih Kecamatan Susukan Kabupaten Kabupaten Semarang. Semarang. Injih. Alhamdulillah Mbak Lati. Mbak Rima wonten enjang punika sampun pikantuk pendamping hidupipun. Injih. Menika wonten Mas Muhammad Habibillah Hari Hari Arifin Arifin. SSI. Putra saking Bapak Zainal Arifin ugi Ibu Dia Hari Murtini saking Desa Glondong Gede Kecamatan Tambak Boyo Kabupaten Tuban Jawa Timur. Saking tebih ternyata. Antara provinsi ini Antara Mas pro- Taufik. antar Alhamdulillah. kota, antar provinsi. Antar kota atau provinsi. Kalau memang jodoh tidak kemana Mas Taufik. Doa nih Mbak Lati. Semoga Mbak Rima juga Mas Muhammad Habibillah menjadi orang yang sakinah, Amin. mawadah warahmah. Allahumma amin. Sudah malah ngaturaken sunguraha dhateng para tamu undangan senipun sebesar lagi kagem menika ingkang pas wonten ing ngarep menika Rombongan rombongan saking Reguno Reguno. Kakang Adi Pak Demas sedaya. Cucuk rawuh nggih. Rada Riko ya. Tapi betul apa-apa Betul. kita bertugas. Iya, kita bertugas. Alhamdulillah. Lan ugi wonten ing jang menika kita sarengan wonten Sarwara Audio Sound Sound System. System saking Pak Demuhris Gubuk Reguno. Saking Reguno. Alhamdulillah. Ugi wau sampun kaaturaken saking Mbak Upi, Aje Mbak Tina, Mbak Lati, kalau Mbak Taufik ugi mangke Mbak Bakim. Aje ingkang badhe ndherekaken kita sedaya ganda. Bapak Ibu yang satu dihormati dari dari kasaba saatnya dan menika boleh adi curo wonten ing dari dari pada hingga kali datang Mbah Bakim semoga berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Lun Kandi muhung pringarsaning Gusti ingkang murbeng kawasa. Sinatan asasanti mugi lampahing pahargyan wiwahan ing enjang siang menika tansah manggiya
kamulyan. Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring sih nugroho jati ya sejatining nugroho satemah hamba bar arahayu sagung bebrayan. Kula nuwun saeng rasungkem saha pangabekti kula katur konjuk panjenenganipun para pepundhen pinisepuh sesepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang sampun lingsir yuswa ateges sampun pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur pantes kalamunta pinundi-pundi saha kinabekten. Boten ngira-ngira takzim kula katur konjuk panjenenganipun para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, miwah para pangarsaning agami suci ingkang siang pantara ratri tansah gegulang paring piwulang miwah paring pitutur luhur dumateng para umat tumuju kiblating panembah mirunggan konjuk ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Zuhri Saifuddin Al Hafid ingkang kita tenggo-tenggo sedaya mauidhah hasanahipun. Bapak Kepala Desa Ketapang panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Amsar Sarjana Teknik sekalian Ibu miwah sedaya pangarsaning praja ing laladan Desa Ketapang sae ingkang tasih rumagang karya menapa dene kang sampun purna karya ingkang sampun sembada ngasta rat pusaran adil pantes kalamun to pahambek ber budi bawa laksana para pinter para winasis para sarjana sudanani budi para dija ingkang sampun kepareng nampi wahyuning kasutapan ingkang dahat pinunjul ing budi datan katalumpen kadang pisan sutrisna dari panjenenganipun Bapak Muhammad Zainal Arifin Ibu Diah Hari Murtini wingging saking laladan Tambak Boyo Kabupaten Tuban Jawi Wetan ingkang sinubagya menapa dene pantes tampi ing pakurmatan. Ringesipun sang yaning para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami ugi boten katalumpen prikanta kadang pametri budaya Jabalkat ingkang tansah kula tresnani mugi tansah kuncara handayeng bawana. Amit-amit lepat nyuwun agung sih samudra pangasami yen to kula sawatawis hangempil saha hangampil kamardikan handika pragung tamu kakung Sumawana Putri kalanipun katemben atur wawan pangandikan kalian sesami ruwang inggih awit pakarti kula kadya puniki nek boten nama kula pawongan kang tangluh ing Subasita kirang trap sila kepara winastan
atur ing tata krami. Inggih labuh labet nuhuni pamundhutipun pamengku gati. Panjenenganipun Bapak Haji Jabruddin Ibu Arifah miyang kula wong sagung. Kula minangka kadang pambiyawara kene ngaturaken menggah urut-urutaning pahargyan wisudan tali dharma palakrama ingkang kagelar panjenenganipun ing enjang siang menika. Among kemala saderengipun kula ngaturaken rantam maneng adicara kanthi jangkep. Sumangga nuwun jumbuh kalian edi endah saha luhuring Pancasila. Sumangga handika pragung tamu kakung putri kula dherekaken sareng-sareng manengku puja brata pudyastawa pudyastuti wonten sahandhap pepadane Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih awit sih pilasa menapa dene sih nugrahanipun sehingga kita saged nyawiji kempal manunggal wonten ing wisma wisuda kanthi kebak raos ing kabagyan miwah kesarasan. Datan kalempiting sanggit cinitra ing ukara. Selawat salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados mustikaning jagat miwah sekaring bawana ugi minangka uswatun hasanah. Mugi-mugi kita aja tansah pikantuk syafaatipun wonten ing alam donya menika utaminipun ing binjang liyaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Duh sang ya para tamu kakung putri ingkang sinubagya pakurmatan. Kepareng pinarenggah kanthi mardika lilah ndika ingkang kula suwun enggal kewala kula badhe ngaturaken menggah tata laksinaning adicara ingkang sampun rinantam rinumpaka dening pujangganing pawiwahan. Wonten ilmadening adicara ingkang angka setunggal non inggih pambuka sumusul Tindaira Risang Binargia pinanganten putri saselih saking papan pamundhukan arsa manjing pring sasana Arinengga lenggah wonten ing sasana Bale Asri ya sasana Mayang Arum. Tumuli kalancaken prastawa gati ingkang angka kalih anggih pisuwanipun Risang Binargia pinanganten jalu saselih ana Mas Bagus Muhammad Habibillah Hari Arifin ingkang wijil saking sasana Pareman arsa manjing pring sasana Rinengga kandhek sawatawis wonten ing madyaning wiwahan kalajengaken adicara atur lung tinampen wonten atur pasrah ing mangke badhe kasarira ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Kiyanto tanggap wacana atur waluyan ing mangke badhe kasarira panjenenganipun Bapak Muhammad Rifai Jinajaran pamengku gati panjenenganipun Bapak Haji Jabruddin Saribit Garwa paripurna adicara atur lung tinampen nggih dauping Sri Atmaja pinanganten Saribit mangke badhe kapratitisaken dening Juru Sumbaga Zitra mijil saking Ladan Ambarawah ingkang kasupuan Ibu Titik
Purna Sriatwaja pinanganten anggennya nindakaken upacara panggih laju minggah dhateng setinggil Binaturata manjing wonten ing sasana Rinenggo. Punjen tumapaing adicara ingkang angka katriyan inggih pedharing ambalan pambagya Basuki ing mangke badhe kawedhar ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Niam sarjana teknik ingkang semendul panjenenganipun Bapak Zainal Abidin menapa dene Bapak Muhammad Guntur Pamana. Punjen tumapaing adicara ingkang angka catur niki wedharing Mau'izatul Hasanah ing mangke badhe kawedhar ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Kiai Zuhri Saifuddin Al-Hafidz ingkang minangka pepet puput panutuping wiwahan ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Jabruddin Saribit Garwa niki pedharing astungkara donga panutup ing mangke kasunaken ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Kyai Haji Labib Murami. Mekaten dalem semanten sagung para tamu kakung putri menggah lampahing adicara wisudan tali dharma palakrama ingkang kagelar panjenenganipun Bapak Jabruddin. Inggih sampun wonten saswita saking Ibu Pangadibusana bilih Sriatwaja pinanganten Saribit anggenya Hangadibusana miwah Mulaswadana sampun paripurna. Sumangga nuwun handika kula dherekaken hanglebeti lumadhening adicara ingkang angka setunggal nggih pambuka. Sumangga sarang-sarang tinarbuka kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Handra ingkang puspitarum kasiliring samirana mring sarining madu branta pinanganten putri pono genya ngati busana arasa manjing sasana eti lahing kono ta wau dupi Wastinata titi miwah tataning wigati Risang Binahargya pinanganten putri arsa manjing pring sasana Rinenggo tindhaira Risang Binahargya pinanganten putri ing pasewakan agung kawis tinggal sekar kang amancawarna kalamunta Cinandra. Lengleng triya wangku mangku kasilering samirana mring
tumandu Ibu Pangadi Busana niki panjenenganipun Ibu Titik keparengahan ngekaraken Sirakaja pinanganten putri saking Sasana Busana arsa manjing mring Sasana Arinengga. Tumlorot etan padang katon sorote Mawidana anangipun dita negari kang kaewa adita Purwa eka sawiji dasa 10 Purwa kawitan ing Karang Pradesan ing dusun Ketapang Krajan kaleres ing wismanipun Bapak Haji Jabrudin Sanibin Garwa beneh kalian padatan kathah arerengganing sasekarane kang amonca warni pinunggulan dening pradapaning Wandira Pradapa ron-ronan Wandira Waringin kawis tinggal asri kalamun to dinulu mila boten nami mokal bilih wismaning panjenenganipun Bapak Haji Jabrudin minangka dadya pambukaning panyandra tumandu panjenenganipun Bapak Udaka suwun maturun arep pangruntut swaraning pradonga hanganyut ingkang hababar ketawang Puspawarna umiring tindhaira risang binarya pinanganten putri anggipun genduk Rima Asaka Rima Winjil saking tepas wangi arsa manjing mring Sasana Arinengga sinten to ingkang pinanggenah minangka sungguh manggala pangarsaning pinanganten putri meninggih Raka Mas Albert saking Sanggar Tari Cipta Adinata Salatiga ngagem busana gagrak Surakarta Hadiningrat ubar mudhar busana pinanganten putri kang kembo busana Prameswarinata tinon saking Mandrawa abiyaraman biar pating biar pating celorot patempo ing pandang kurung ingkang anggergani kalamun Cinandra lir kadya kilat asa siring amucang kanginan dari Romaksana pinanganten putri membat madya lumenggang waring melu ing padana sumula giran-gilar lir kadya kencana binabar sunaring netra handamar kaminan weweging pranada sing set kapathet ing ageman pindha cengkir gading piningit
yayahan jebul-jebul no mekak madya ingkang minangka setunggandaning sarira lon-lolan dene rumaksana pinanganten putri nalika semana minggah dhateng setinggil Binaturata arsa kalenggaken wonten ing sasana Arinengga ya sasana Mayang Sari ya sasana Arum kanthi anggana araras katiti tidam lan tentrem sabawaning wayah rino pinanganten putri arasa lenggah ing bale asri lulus Araharja sepen ing sampikala tindhaira risang binargya pinanganten putri niki pun gendho ayu Rima Asika Arimah nalika semana Sratwaja pinanganten putri arsa lenggah kanthi anggana raras ateges lelenggahan piyambakan